Nafi, Hani, Putri, Mbak Yosi. Nggih. Ya niku jumeneng sedaya. Nggih, Mas. Niki nyuwunin ndoke niken. Nggih. Engko bibar ngoten terus adike Mbak Nisa niku pengen nyanyi. Oh, nggih. Nah, Dik Nisa. Wis kadung macak sih Nduk ya. Heeh, mamsik kesehatane ya. Oke, Nduk Nisa duet kalih mamae menika. Nggih, wah lek duet kali mamae apik niku. Direwangi geger. Ya Nduk, kene Nduk. Wis ta pokok bengi iki seneng-seneng wis ta. Wong niku tau melu audisi. Lakone wis tantekne sore. Mama Mia riyen. Ya Pak Be, Piye no? iki penutupan. Penutupan ya. Penutupan. Oh karo Nisa langsung. Iya. Ya. Alah. Bisa. Bocah wis ngantuk barang digugah ya no. Iya. Ya Bu. Sandale dicepet Nduk. Malah kok numpak perahu. Napa-napa wong niku Iki lho nanggap campur sari wis kenano. Nanggap campur sari background-e wayang. Tapi non sewu, Nggih. ngeten iki riyen jaman kula ndereke Mas Dekleng. Nggih. Ayahe niken. Wah remuk Ngeten sampean. iki langsung Goro-goro. Langsung goro-goro. Goro-goro. Iya. Tak tinggal Nggih. mulih kok. Sampai mangan ning panggung kelakon. Nggih. Niki nggih minangkani netizen niku gitu. Nggih. Lagune apa panjenengan? Iya to do tingkah. Ya iya penutup. Niken mau ki njaluk kabeh kon ngadeg iki ora nyanyi Lah kan terus? foto KTP. Iya. Oh iya. Beke cahe teko. Ting-tingane Iya, Pak. ting-tingan. Alamatnya ya Mas. Alamat anak soleh lho. Mas Riko. Lah iya, anaknya Pak Soleh. Nisa dibawa nemik, dikak nemik. Lagune apa, Nduk? Ken lagune apa? Alamatnya Pak Soleh. Kono Mas Yanto turu ya. Komeno to. Ayo. Kowe kok lak keren-keren aku ning polsek Kok tenan. iso aku. Diwangi nak, diwangi Ayo nak, diwangi. Nisa. Nah. Alamate anak. Iya. Oh alah, tepuk tangan Bapak Ibu. Nih. Soleh iku papa. Soleh papa kuwi lho jare. Soleh papa. Papat. Oh papa. Nggih. Baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya kening wong tuwane
ana ting ilmune dadi tanggung jawab bareng kawulane iku saking ulama awet pitutur bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur kita bisa ngelampaui dunia akhirat ada bukti lain muka-muka kita bisa ngelampaui dunia akhirat ada bukti lain. Matane mumi ana teng syariat kang dihing lisane halus ngendikane tapi belum muliakan ing wong tuane ya Rasulullah apa yang rota alamin ya uhai laju diwakaro tapi telu asik bocah cile-cile hukumanan sedulur gawe becek kaping telu asik bocah cile-cile hukumanan papat ngamet ana teng ilmune dadi tanggung jawab barang kawulane kaping papat ngamet ana teng ilmune dadi tanggung jawab barang kawulane iku saking ulama awet pitutur muka-muka kita bisa ngelampaui dunia akhirat ada bukti lain muka-muka kita bisa ngelampaui dunia akhirat ada bukti lain. Tepuk tangan buat Niken Salindri CS. Terima kasih. Nggih, matur nuwun.